Bah, lor imane iki lor. Mantap ya, Buli. Mantap ayo. Tenan. Weh. Enak air umum lor. Lor. Iya, Be. Boli air masak apa daun singkong iki lho lor. Daun singkong. Gede-gede gak Heeh. seger-seger lho lor. Iman-iman ra dipaki lor. Babiar ngepeki iki lor. Oke. Heeh. Buli. Iki lho. Daun singkong kuwi masak, Buli. Oh iya. Oh, iki lho. Iki. Bah, lor iman-iman iki lor. Seger-seger kayak ini lho. Oh, langsung di nganu. Dipunpesi ae lor. Oke. Heeh, selasa gawe alat. Yuh. Alam, Be. Wah, tuh lor. Batange nganu iki lor. Wah, seger-seger kayak ngene lho lor. Ya ngene iki lek nang desa lor. Lah pohone lek karo sampean dhuwur pohone, Be. Jelas kok. Beh, Iso gak, Be? iso babe iki dan iso wanok. Gitu. Heeh. Loh, iki nduk. Dalam. Oke, Buli ya, pek nang kono Buli. Oke. Anu, buliknya golek kene. Hmm. Iki wis celuk babe karo bulik. Heeh. Hindakne pisan lek opak lor. Heeh. Kok ben nganu ya, tukul neh, Lah. ben semi meneh. Saya ngene babe kan. Ayo. Kena Buli, kena Buli. Ah iya. Oh ngene iki dingenekno pisan, Be. Ngono. Heeh. Sesuk ben Ben semi neh. Ya. Wuh. Hindakne gak apa-apa. Apa-apa ndak ra apa-apa sih. Ben padang. Padang. Kilor karo resik-resik lor. Oh, ceritane iki bersih-bersih tapi entuk nganu ya. Tak daun singkong. Tolong tak ewangi ngapain. Wis ceklek biak kae wis. Kono lho, kono lho. Loh. Kono. Ya. Ah. Wih. Wis gilak kan pisan. Tak diume. Wis, Wis oke lor. ya. Yo. Wis sakne kae lor, delok suwer sekali lho delokane. Mantap ya, Buli. Mantap Ayo. Kayak warnane api. Warnane ijo lor. Oke. Ayo. Wis. Masak saiki Wis yuk. ayo melok bulik masak daun singkong lor. Oke. Lor, Buli sekarang mau masak daun singkong bumbu kuning lor. Oke, Buli. Iki saya tak pedili dhisik ya lor ya. Marek ngene iki kudu direbus lor. Terus dimasak. Lah sing nom iki didewekne sik lor. Lah kenapa kok dipisah, Kok Buli? dijegone kari lek bareng gak blotong. Wis ngene iki lor ning desa daun singkong ya golek lor. Ora umbas. Langsung ning kebun ya, Buli. Ning kebunan kono mau. Lah iku bumbu kuning iku berarti enek kuahe apa enggak? Enek kuwahe disanteni lor. Terus marek ngono engko terus karo nganu lor. Apa, Buli? Masak sambal terong bumbu kondo lor. Wih, apa neh iku? Kae melok bulik masak lor. Oke, Engko Buli. piye apa iki kondo engko ben ngerti ya lor ya. Oke, Buli. Yes. Ayo melok bulik masak lor. Sampai mari lo ya diikuti ya. Iya, Buli. Ikut. Wes. Ini ki lor sing sambel terong bumbu kondo mau. Iki di Terongnya dirisi sik ngene. Oh, miring-miring ngono, Buli. Wis ngene iki, wis ngene iki. Terongnya bebas apa harus pakai terong hijau? Bebas suka-suka, terserah terong apa kena. Iki mau pas bule kebetulan kok pas entuk ijo. Yang penting kan berarti kondo iku bumbune ya, Buli. Bumbune. Wis iku lor engko ben ngerti lho piye carane lho. Ben paham ya, Ben Buli. paham. Oke, Buli. Sambel terong bumbu gondo ki ngene iki lho lur. Bawang putih, bawang merah, lombok keriting, terasi, terus lombok cilik, gula abang lur. Oke, Buli. Gak usah diwe tomat lur, ngene iki tok bumbune. Oh, berarti tanpa tomat. Tanpa tomat. Saiki diwe uyah lur, dulek lur. Buli. Kayak dhisik ae.
Lor iki dikeki brambang digoreng sik lor, ben sedeng lor. Sambele. Iki bumbune sambele digoreng lor. Bareng karo brambange mang lor. Ya beli. Iki lor, bumbune nek numis ini sampai mateng lor. Oke, sampai mateng sih, baru nanti terongnya. Dijegurne. Iki lor bumbune wis mateng lor. Saiki terongnya dijegurne lor. Dimasukkan terongnya. Kayak banyu titik lor. Ben karo nunggu ben empuk terongnya kok. Sekarang dimasukin penyedap karo micin lor. Ya Bu. Mau kan ngulek wis duwe garam. Kalau dirasase lek sajake kurang ya ditambahi garame. Jadi rasanya ku kayak pedas manis ngono Bu. Heeh, tingko. Oke. Sambal tapi pedes manis. Boleh. Wis mateng wis nyemek lor. Sampai nyemek boleh ya. Oh, ngene iki. Terus wis mateng ki lor, bintas ki lor. Oke, pilih. Rebus daun singkong lor. Oke, sup lor. Heeh. Dikai nganu lor, kayak minyak lor. Ben apa Bu? Kayak garam Bu. Ben warnane tetep apik. Warnane ben ijo. Oke, Bu. Ditutup sik lor, ben mimpes lor. Heeh, Bu. Lor. Bumbune kuning dan singkong ki ngene iki lur bumbune. Miri, jahe, bawang putih, bawang merah, lombok gede, lombok cilik, kunir bubuk, tumbar, merica bubuk lur. Wis ngene iki dilek lur. Langsung diulek berarti Bu ya. Langsung dilek. Aja lali garam ya. Lali garam titik sik ae. Wis empuk donge singkong. Ditinggal lor. Boleh. Alon-alon. Heeh. Mana sih? Sebenarnya banyu kene lor, ben ijo lor. Banyu bersih boleh ya. Banyu bersih iki. Kelek wis di apa? Taruh ning banyu apa air bersih ngono sik dicuci neh berarti ya. Ya kuwi kono kuwi diumbah kono kuwi engko dibersih. Oke. Yo engko diumbah neh karuan. Heeh. Lur, dane singkong mari direbus me dirisi sik lur. Ya beli. Heeh, saiki iki lho lur ya ora terlalu gede, ora terlalu cilik lur. Saiki niki. Saiki bulate masak daun singkong bumbu kuning lur. Oke beli. Iki brambangnya digoreng sik ngene iki lur. Engko ben sedep bumbune kuning. Goreng. Bumbune digoreng lor, diwarnai brambang. Wah, ini. Wis mirip kayak kono mau bambu sambel terong. Iki juga sampai mateng ngono Bu. Sampai mateng iki juga. Lor, iki bumbune wis mateng, dileboni santen sing bening sik lor. Oke. Serai lor. Serene digeprek Bu. Oh, digeprek serene terus laosnya diris-iris ngene ae. Terus dong jeruk lor. Dong jeruk akeh apa sithik Bu? Akeh lho. Oh, rada akeh ya. Heeh. Oke, Ini boleh. sedap. Oke. Sekarang dimasuki penyedap, gula sedikit, micin, garam. Oke beli. Lor, sekarang daun singkongnya dimasukin lor. Oke beli. Jadi iki kok nganu beli kuahe akeh apa ndak? Oke. Arek ngene iki dileboni nganu, Nduk. Santen kentele. Cuma kan santen encere wis. Oh, berarti nek santen Enak kental santen karo kentele. santen sing encer encer. iki mau. Jadi Mas yang pertama masuk sing encer sik ya. Encer sik. Oke, itu sing kental. Jadi iki nunggu nganu sik. Heeh, men masuk sik. Apa blubub-blubub Heeh, ya. men gelebuk-gelebuk mantep gelebuk. Oke beli. Lor, santennya kental masuk lor. Ya beli. Lali lor, lombok utuh. Oke beli. Ngene aneh. Ya, ya.
Wis mateng lor Beli. sayure. Bismillahirrahmanirrahim. Goreng tahu. Wih. Iki lawuh wajib iki. Butuh helm gak, Buli? Butuh helm gak? Helman yo, wis ra kenyot. Dan gak kecipratan. Kalau rasa helman malah aneh kok ular jambu. Ular jambu. Lawuh wajib lur, tempe. Tempe oyang. Tempe ya. Masak ibu li udah selesai lur. Oke, Be. Saiki saate makan lur. Iya. Ayo lur monggo lur, makan Monggo. lur ya. Ibu li, aku dijimone. Cukane. Jangan dong sawi ya lur ya. Dong singkong bumbu kuning. Bumbu kuning. Wah, lomboke kok. Wah. Wah. Wis gak apa-apa. Ya iki babe iki selerane babe iki. Aja lali Bu li. Sambal terong apa kondo. Bumbu kondo, Bumbu Be. kondo iki lur. Iki lho masakane Bu li lur. Iki ala Bu li. Tempe ini pira be lur ya? Loro tempene. Tahune. Tahunnya satu aja. Wis ngene. Delok, Be. Wih, iki kok lor. Mantep iki lur, lho. Ayo, piye. Wah. Mantep. Luar biasa ya lur Ya, ya. Beli. Beli ya mangan lur. Iya, makan bareng, Beli. Bareng. Babi yang lek ra dikancani kan ndak ra marem. Ya kurang selerane lur. Lur, ngomongi ae. Buli mbok ditambahi lomboke Buli. Oh, lomboke tambah. Iya Ya, lah. nasi ki. Heeh lah. Oh, ya udah, Ngono. Wih, Beh, weh. Mm. Ayo lur. Ayo. Monggo lur, monggo. Enggak. Monggo, Makan lur. Bareng babe karo bulik lur. Ayo. Wis ngene iki lho lur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Be. Pas lur. Mantep, Be. Mantep tenan. Ya iki lomboke. Iki lur lomboke iki. Barang ini kira marem Mbak lur. Enggak puas. Wes, teman sik. Ambil itu enak tuh. Anu lur. Oh, Ambil terong kondo lur. Kayak sambal terasi tapi rasanya lain lur. Anak legine boleh. Terasa lur. Terasa. Legine lur. Oke. Tenan lur. Wes. Alon-alon ae, Babe, Buli. Boleh. Aku yang buat dhewe. Ambil terang kondo. Wah. Ambil sendiri, Be. Tenan. Beh. Enake ra umum lur. Ibu tempe loro. Jadi kondo iki cocoke tempe tahu iki ya. Gandengane, Be. Gandengane. Enake piye, Be? Beh, tenan Buli. Enake gonggur. Alhamdulillah lur. Lek makan Buli karo babe.
wis rampung. Iya ta, Lur? Iya. Tetep seperti biasa. Heeh. Babe ndongakne dulur-dulur kabeh Heeh. di mana aja Heeh. tetep diparingi seger waras sehat, panjang umur, Lur. Amin. Gangsar lancar, murah rezeki. Amin. Barokah kabeh, Lur. Amin. Oke, Lur. Wassalam, Lur. Matur nuwun.